Bismillahirrahmanirrahim. Murwani gelaring budaya nderekaken kaipun para tamu putri kakung sinegahan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantus agung pakurmatan katentremandun kerahayun. Mugi tansah kunjuk kaselira kajiwa dumateng jiwangga kula lan panjenengan sedaya. Katiti wonten ri kalanggan prayogi marasuhan pamentri video campursari karya muda. Ingkang kepareng ngaturaken angan suka nderekaken kaipun para tamu putri kakung sinegahan kanthi nuwun pamundhut hamuga kadang dihormatan Bapak Slamet dalasan Ibu Marni kanthi hangatani lampahing tata pacar wisudan tali dharma kanthi doa pangestu katur sangen para lenggah lampahing tata pacarit Parwa Madya Wusana tansah manggih rahayu wilujeng kalih saking Sambigala wanci kalangan prayogi marasuhan pamentri video campursari karya muda ingkang kepareng nyuwunaken lumantar Triwidyati ingkang setunggal bawa sajuga marak mangarsa katur sangganing para lenggah sowan Widyati wingking saking lalatan Kabupaten Boyolali Dwi Setiani karya muda. Sumusul Widyati ingkang kepareng jumeneng nderekaken kaipun para tamu Nimas Ayu Ratri katur sangganing para lenggah karya muda ingkang kepareng sowan Widyati ingkang lenggah sisih tengen piyambak sowan Widyati wingking saking lalatan Ampel Boyolali Mbak Metasari. Priagum tamu sugeng lelenggan kanthi mardi kaneng bekalih sawetawis samangke nuwun pamundhut hamaku katingang hormatan tansah manggih rayu dijeng kalih saking Sambigala. Salam pambuka karya muda Triwidyati all artis monggo. Tangan
matur sembah nuwun kanthi lestarining budaya babar jatining basa salam pabuka pamentri budaya campursari karya moda wingking saking Brajan Senden Selo Kabupaten Boyolali. Sawetara samangke kepareng tasih nuwun pamundhut damel ketang kinurmatan kepareng miyak seni asana setunggal lagu kewala. Sowan Widowati wingking saking Lalatan Kabupaten Boyolali wonten Mbak Dwi Setiani karya muda. Nuwun ngaturaken wilujeng siang dunggap sonten Mbak Dwi Setiani. Nggih, wilujeng siang Pak Wandi. Nggih, dangu mboten panggih panjenengan. Nggih. Kepara diparingi sehat ya. Alhamdulillah pinaringan sehat, bagas waras wareg wilujeng. Gandeng jenengan wis bar rabi. Heeh. Wis sida meteng. Bismillah. Dungane mawon. Isih proses pura maksudnya. Yo nek proses terus niki seminggu hub. Prei ya. Nggih. Kadang ngono kuwi lho. Lah piye to, Pak? Wis rabi ping pira ngono kuwi. Heeh. Uritane cok wis entek. Kok isa? Ya wis maksudnya wis ora mundak. Ya aja ngono to, Pak. Nek cara sapi kuwi dilemokke gone pasar. Dilemokke sik. Heeh. Iki ki wis semak kok. Wis Padakan. Ora tau ngemek-mek. Lah jenengan kira sak ngono padune jenengan rung payu ya kan. Lah aku santai ya. Jenengan ki model lak ngecim aku gedhiseken wong. Nggih, saderipun dalam ngaturaken sugeng siang dunggap sonten kagem Bapak Ibu tamu ingkang kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam. Sugeng tepang kalih dalem sak rencang lumantar prikanca karya muda campur sarinya Indonesia. Kapangarsan panjenenganipun Roko Kang Mas Haji Insinyur Sumarlan Lebdo Carito. Kok nganggo akeh men jenenge. Saiki jenenge dawa men kok. Gedawan. Kok wayuh piye lho? Sowan wonten ing tlatah Jurang Jero Jeragas Solo Boyolali. Nggih. Ngaturaken angan suka mengke sak lagu acara dipun wiwiti. Nggih, lek sida apa ora? Aku ki manut kok. Oh, dibawani lah tak kira ki aku wis latihan ki sak wengi ra turu lho, Den. Oh alah. Nggih, 6 mawon. Ya engko metu tengah ya. Nggih. Suwe ra nanjake swatene jenengan Pak Wandi. Kepara tresno tur kangen. Tek saiki koyoke kurumen to, Pak? Aku. Panjen wong prihatin ngene iki. Mbok aja ngenes-ngenes aku ki wis payu rabi jenengan ya tak dongake lek cepet payu rabi. Wong ngene iki nggelani wong kok biasane uru ngene lho. Nggelani wong sing dikarep. Aku wis samar lho kanca-kanca karya muda ki wis do urunan. Piye? Tenan rek. Urunan apa? Gur karek kurang nempleki jeneng nek kurumu kok ngene-ngene ya repot. Tresnaku tan bisa ginambarake tresno sing ora iso digambarke tidak bisa dibayangkan iku kanggo ngantene jahe. Oh heeh. Saiki ya ora apa-apa. Mbak Winda melawan Mas Diki. Mbak Linda melawan Mas Diki ya. Semoga piye nglendungake? Ya, semoga pinaringan bagya mulya ndang meteng. Ya ngono to dongane. Anggere telaten. Heeh, ayem, tentrem, ayem, sabar. sabar. Nek wis duwe aja pengen entek kancane. Kuncine rumah tangga jebul ya ndang suwe-suwe tak rasake ya mung kuwi. Sabar. Pancen. Wis. Sekering ngungkuli banyu hangete ngungkuli geni legine ngungkuli madu
langit kuwi wis dhuwur nanging tresnane ingsun luwih dhuwur tinimbang langit pitu swanten Mbak Dwi Setiani katur sanget para lenggah iki diaturke sinambi tindak-tindak oh ngoten nggih iki arep mlaku ki kok nak rene ndangak madheprana ki upama munggah kene sik entuk ta entuk kowe nglekar wae entuk aja meneh nah nek kene kan ketok padang amit nggih Pak sama nek bindung rana Jih wis kaos apa pen tentrem kok aku ki pen dia pen tentrem nggih dawahipun Setya Tuhu ki mawon nah aku kang setya satuhu
sampun katur Pak Wandi. Nggih, matur sembah nuwun setunggal langgam yak sepening sasana